wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Kemudian sanipun kula sesepuh ini sepuh ingkang kudu dinambaken Bapak-bapak saking pengurus lan pengelola pengajian Rabu siang masyarakat dalam pasar dan Pulau Nadi. Hadirin hadirat rahimahumullah, bapak-bapak, ibu-ibu, keluarga agung masyarakat pedagang pasar Kliwon Temanggung dan pengunjung pasar Kliwon ikan daerah Minulio. Alhamdulillah, muga ngendharaken puji syukur wonten Allah Ta'ala. Sholawat serta salam mugi katetepaken atas junjungan panjenengan kula Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan keluarga sahabat. Nawali pamatur kula monggo ngendharaken sekedar evaluasi di menika selapan tapang Rabu manis kula ngaturaken dhateng pitutur ingkang wujud suluk saking Raden Syahid Sunan Kalijogo ingkang nyebutaken dhateng panjenengan kula bilih isine Al-Qur'an ingkang sapratiga inggih menika mangko sejarah. Sepertiga muatan dari Al-Qur'an itu tentang akidah, sepertiga tentang syariat, sepertiga tentang sejarah bangsa-bangsa, sejarah nabi dan sejarah orang-orang saleh. Lajeng ingkang naminipun sejarah riwayat para nabi lan rasul boten namung sekedar untuk dikenang sebagai cerita, sebagai dongeng, napa namung hiburan, ananging ingkang naminipun riwayate para nabi lan para utusan menika supaya dadi sarira tunggal manjing nang pribadine manungsa. Khususipun panjenengan kula umat Nabi akhir zaman iki. Kapungkur kula ngaturaken inggih menika setunggalipun penutup saking pupuh kaping sekawan Kidung Mantrawibo. Ati Adam utek bagindo sis panucapku Nabi Musa. Kula ngaturaken bilih naminipun Kidung Mantrawibo niki kidung rupanane tembangan nyanyian. Mantra niku doa. Weda niku maknane pitutur. Yen dicekoke dadi tembang gandang kula, yen diwatek jane niku lafal doa menawi dibabal maknane ternyata menika setunggalipun pelajaran ingkang sangat etik, pitutur ingkang mulya. Menika dipun ngendikaken ati Adam, ya Allah mugi panjenengan paring dhateng kula duwe ati kaya atine Bapa Adam alaihi salam. Nabi Adam niku nabi agung ingkang terkenal ora mung mergo dadi cikal bakaling jalma utawa menungsa kawitan. Boten namung krana gagahipun yang tingginya secara fisik, Nabi Adam niku 60 kaki
Kalau satu kaki kira-kira 40 cm, berarti Kanjeng Nabi Adam niku tingginipun menika 2 kali pohon kelapa. Nanging Kanjeng Nabi Adam niku mboten kondang mergo gagahe, mboten kondang mergo tuwane, mboten kondang mergo sekedar sebagai manusia pertama. Ugi mboten karena keilmuanipun tok, ananging kondang dateng andhap asoring budi. Sekelumit menapa evaluasi nalika semanten kula aturaken Kanjeng Nabi Adam niku nek menemukan sukses tidak pernah mengatakan ini hasil karya saya. Yang terpenuhi sukses, paling berhasil, paling anugerah selalu mengatakan hadza min fadli Rabbi, iki anugerah paringi pangeranku. Nanging manane dong pinuju keparingan coba ala utawa gagal utawa musibah. Mboten nate menyalahkan Gusti Allah, mboten nate ngumpat-umpat kalian takdir. Ning selalu mawas diri. Ketika Adam ditundung saking surga, mboten kok terus ndonga karo pangeran. Mengapa Gusti jarine jenengan niku ngendika Allah waliyul ladzina amanu. Bukankah Tuhan itu pelindung bagi hamba yang beriman? Kula niki kirang iman apa? Jare kula niki nabi, kula niki rasul. Tapi kenapa iblis naik surga kok diberi izin menggoda diri saya, kenapa tidak dibusak? Kanjeng Nabi Adam tidak pernah yang demikian. Karena napa panjenenganipun wong alim, wong pinter, ngerti sejatine yen tekeli ring urip nang alam donya niki sedaya wis direncanakan atas skenario tunggal saking Allah Subhanahu wa taala. Yen Gusti Allah niku badhe ngusir setan pira wene arep mbelani Nabi Adam dari godaan iblis pira wene turah kuwasa maha kuasa. Tapi memang Allah menghendaki biar terjadi yang demikian. Karena pokok berakhir kating pangeran tidak bisa diganggu oleh siapapun. Nek ngono perjalanan hidup dan kehidupan ini pun diatur dengan skenario ilahi. Dengan kata lain, nek kono menungso urip nang alam donya iki mung sak dremong. Mulane nek ana perkara apik, ana anugerah, ana peparing, ana nikmat, jangan kita mengatakan aku sukses aku surga. Aku sukses aku rakate akeh. Mulane nek aku berhasil main perlu tak rewangi ketekuk ringkel sikil sirah-sirah sikil. Apakah kalau orang itu surga mesti sukses? Ternyata tidak. Apakah kalau orang itu pandai pasti menjadi orang berhasil? Belum tentu. Kalau ukuran keberhasilan itu diukur karena pendidikan yang tinggi, karena keilmuan, orang sarjana ekonomi kok ngelamar nang pabrik kayu lapis. Ambil ditompo menawa dadi mandor mulai bisa dadi direksi. Mereka para sarjana ternyata ngelamar kerja namun sunggalipun perusahaan yang si pengusaha itu sendiri kadang biyen ora sekolah. Bapak ini suwi wiyong niku ora duweni ijazah SD, tetapi menjadi raja ekonomi Asia. Nek wong sregep nyambut gawe mesti sukses mung sewu. Sing sregep nyambut gawe iki wong sugih napa wong larang? Malas marah. Riwangi durung subuh wis berangkat jam 11 bengi kayak tekan rumah ning yo ngono. Orang-orang sukses mereka bertempel, bergugah, turah, turu, udah. Udah sukses berubah rapi. Mereka malah tidak terlalu memeras tenaga, tidak perlu terlalu disiplin ning makane. Ono
Ya itulah. Bila saya berikut, biar panjenengan kula keparingan sukses, keparingan berhasil, keparingan anugerah saking pangeran, kita katakan hadza min fadli rabbi, iki anugerah keparingi Gusti Allah sing kudu tak syukur. Tetapi kalau kita sedang menghadapi musibah, ketika kita sedang diuji oleh Allah Subhanahu wa taala, ketibongget mangsane kudu prihatin, rasa ngunduh-ngunduh karo takdir, ora sah ngunduh-ngunduh karo kepastianing Allah taala, ning introspeksi mawas diri kaya Nabi Adam alaihissalam munajatipun namung Rabbana dolamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Rabbana du pangeran dolamna aniaya kula anfusana dhateng awak kula wa illam taghfir lana miloyen paduka boten ngapura wa tarhamna lan boten welas asih dhateng kula lanakunanna minal khosirin yekti kula kalebet pantanipun titah ingkang nandhang kapitunan. Bukan engkau yang kejam ya Allah, tetapi aku yang menyesalkan diri. Ini kalau Anda asal budine bapa Adam, bapak panjenengan Anggih ngilmu ingkang kados mekaten menika perilakunipun bapa Adam ingkang mekaten menika monggo panjenengan kula tancepaken kajiwa kasarila wonten ing ati panjenengan kula niki dadi wong sing andhap asor subuh sita tata krama nangarsaning pangeran ingkang maha paring. Iku tawadhu. Saya boleh wong tawadhu, boleh wong andhap asor banget. Mungkin wis ora ning arang-arang barang kali belas wis ora ono. Nek golek wong mloto, wong umum, wong pamer, wong peminter, wong sok semuji, penglimpi, sabar-sabar. Di sini mangsane wonten ing zaman ingkang sampun mutakhir mekaten menika panjenengan kula angen-angen karo pitutur adiluhur. Kembali kita buka kitab suci. Di sana kita menemukan tarikh, di sana kita menemukan sejarah para nabi untuk kita hayati dan kemudian kita amalkan. Ati Adam punya hati sing anda asor kaya bapa Adam, utekku bagi dosis. Kanjeng Nabi alaihissalam diindikaken wonten kitab Qatrul Wais wa anzalallahu ta'ala minha khamsina kitaban ala Syisa alaihi salam wa anzalalan sulurunake sapa Allah minha setengah saking 104 kitab khamsina ing 50 apane kitaban kitabe ala Syisa ing atase Nabi Sis alaihi salam. Mula wong Jawa kula kumangsa ngendikaken baginda Sis niku nguasani separone ngilmune para nabi. Baginda Sis Kanjeng Nabi Sis alaihissalam niku sinten? Nanti matur putra Nabi Adam yang tidak kembar. Ibu Hawa niku setiap kali babaran mesti kembar. Niku ora diceritani nang hadis kok gak 3, 4, 6 betul. Kembali selalu 2. Nek ora kapung kabeh yo pamistri kabeh, nek ada kapung setunggal istri setunggal. Wandu yo ora tau diceritani. Lah, setunggal panjenenganipun sinten? Kanjeng Nabi Sis niku putra Adam yang paling tunggal. Maknane mboten wonten kembaranipun. Nggih saking Nabi Sis kalau di dalam kitab Bible versi bahasa Indonesia ditulis dengan ejaan ZET, Nabi Set.
menawi dalam lugah Arabiyah, lugah Arab ditulis nganggo shin, mateni sa. Shin niku gedhi, sa niku ilate cokot, nabi syekh. Mula nek ora rada nyungir kok angel fasae syekh. Kanjeng Nabi sesane wong Jawa nu sok lino gampang ngucap tamsis, wosis, leksis, gitu. Ini Kanjeng Nabi alaihi salam. Panjenenganipun menika keparingan 50 kitab di antara 104 kitab. 104 itu sing gede-gede papat Taurat, Zabur, Injil, Al-Qur'an. Yang 100 berbentuk suhuf atau kutub. Sing 50 diparingake Nabi alaihi salam. Gambaraken panjenengan seorang yang alim alamah, jembar wawasane, akeh ngilmune, ngemperi jagat paribasane. Niku disuwun dateng Allah Subhanahu wa taala, muga-muga panjenengan kula sing wis duweni ati andhap asor niki ning diparingi kekuatan intelektual ingkang luas, ilmu ingkang kathah kaya Kanjeng Nabi alaihi salam. Amin amin ya rabbal alamin. Atine andhap asor ning ciptane, akal budine cerdas, sugih ngilmu, kebak pengalaman. Pun ora jejuluk profesor, doktor, ora apa-apa. Tidak harus hadratus syekh, kiai haji, tidak harus bertitel insinyur, sarjana hukum, sing penting apa-apa ngerti. Dibandingkan jejuluk panjenenganipun ingkang minulya niku mau apa-apa maca ora iso. Padha panjenenganipun ingkang minulya al-mukarram hadratus syekh al-alim al-alamah jebul maca kitab ora mungkin. Lebih baik tidak usah bertitel ning apa-apa ngerti, akhirnya ngerti apa-apa. Ngerti lho ora bisa. Ngerti apa-apa, apa-apa ngerti saking akehe ngelmunipun. Ilmu dagang yo ngerti, ilmu pertanian yo ngerti, ora kudu sithik-sithik. Kemasan yo ngerti, ini yang dibakulake yo luwes. Iki bae nopo apa-apa ngerti. Atine kaya Bapa Adam utek kaya Kanjeng Nabi alaihi salam. Pangucapku Nabi Musa, apa yang kita ucapkan kaya ucapan Kanjeng Nabi Musa alaihi salam ingkang panjenenganipun keparingan jejuluk Kalimullah. Nek Bung Karno penyambung lidah bangsa, nek Nabi Musa penyambung lidah Tuhan. Seakan-akan apa yang disampaikan oleh Nabi Musa mewakili firman Allah. Apa sing dingendikake Kanjeng Nabi Musa tidak pernah terlepas saking hukum Taurat. Banyak Kanjeng Nabi Adam niku apal kitab Taurat, Nabi Isa apal Injil, Muhammad apal Al-Qur'an. Anek panjenengan kula apal kuliah al-Qur'an. Salat ganti-ganti berkati min bala asri lalu ima atau ima. Lah nek kiambak niku kon ngomong kok kudu aja lepas saka Al-Qur'an, wong ora hafal Al-Qur'an maknane pripun? Syukur apa sing dingendikake berdasarkan intisari saking wahyu Al-Qur'an karena kealimannya. Nek upama mepete ora iso pokoke apa sing kok omongake aja ngantek bertentangan karo Al-Qur'an. Nah, segala sesuatu yang tidak bertentangan dengan Al-Qur'an, segala sesuatu yang baik, ngomong sing apik, sebab nek sing ora apik pasti bertentangan kalian kitab suci. Maka yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Al-Hadis muttafaq alaih.
Imam Bukhari lan Imam Muslim sampun sepakat mentaske hadis Kanjeng Nabi ngendika man barang siapa kana ono yu'minu beriman sapa man billahi kelawan Allah wal yaumil akhir lan dina akhir wong sing percaya sakbadane urip nang donya temanggung piye bakal urip meneh nang alam kelanggengan kok yakin kok percaya sok nek nang alam kelanggengan ngunduh woing pakarti sing dilakoni urip nang alam donya niki falyakun mula ngomong khairon sing apik-apik wae ngomong apik itu nek ono persiapan anti gedegel ngomong apik akan aulias mut anggur menang nek ngomong sing apik nek ke ora duweni ukara ngomong sing apik mungkin ati ge emosi anggur meneng as-sukutus salamah karena diam itu selamat. Ngomong sing apik nek ora apik anggur meneng. Musia iki ambek mosok malu nimbang ora omong. Apa bisa omong-omong ini kan saat rokok, ini kentangnya api-api, udah ayu-ayu. Gimana? Ini yang saat rokok, kita kok itu, ya ono sing anyar iki saka sarung batik ya ono. Iki moro ya alhamdulillah, ming di makor kok ya ora apa-apa. Ndak? Pasal gitu lah, ming apa-apa. Salah satu mengasih Allah. Dina bawa oke, faliyakun ngocapo khairon sing apik awliyasmu. Basa kanca sana gagangane laris membuat kata-kata. Ora gumbu, wong kene pajupat. Yo sahabat Dewi lancar nang sekolah. Yo sahabat karo nyiblorok nang sekolah itu, yo nang Gunung Serambi. Bisa ditambah ini baris pembunuh kami. Di sini bangsi ora malah kurang bejangan dateke fitnah, ngedus anak ngedus sedulur, auliasmu anggur mendel malah nekake keberkahan. Karo mendel hati ini karo Allah. Dan bolong tenang. Di bulan Bapak yang hormati dan mulia ibadah firman. Bisa nglakoni telu niki mangko nabi ora ira-ira moko kok jumlahe nabi kok 124.000 ana dikatam ki saiki ndak ora bubar patang dina ora sadari napa ati Adam utekku bagindo sis duweni ati sing andhap asor duweni utek utawa akal budi sing jembar wawasan ilmune ping 3 bener pangucape apik apa sing dihentikan. Ingat sekawan panapasku Nabi Isa linuwe Nabi Yakub pamiyarsane nguwang Daud suaraku mangke ini orang muda masuk ya entek kering Nabi Ibrahim nyawaku jeng Sulaiman kasete mami Nabi Yusuf rupa ing wang Idris ing rambutku Bagindo ngali kulit ing wang Abu Bakar getih daging Umar singgih Halung Bagindo Usman ini belum melakukan wis pelopor-pelopor rumah
nentujokno wis manggong. Panapasku, ya Allah, semoga nafas kehidupanku ini ya Allah, Nabi Isa liluwe mawi prilakune Kanjeng Nabi Isa alaihi salam. Nabi Isa al-Masih niku nabi ingkang zahidud dunya, topo donya. Langit adalah atap rumah, bumi sebagai lantai. Orang duweni bondo apa-apa kejaba sandangan siji sing diagem wujude jubah. Nek dong pinuju diwasuh Nabi Isa iki kungkum nang kegundurannya. Prono orang duweni busana yang lain. Bondone siji wujude tongkat teken disuwun santrine weke lega dunya lila ing pati. Ora kok duwe celengan, saving dana, kemudian deposito. Senajan ora kagungan apa-apa secara materi, ning panjenengan tidak pernah bersusah hati. La khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Sebab mereka para kekasih-kekasihipun Gusti Allah menika kala dilindungi dening Allah Ta'ala. Hatinya senang, bahagia, di sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku senang, membawa kedamaian. Karena apa? Dihibur dening Pangeran. Yang wong awam niki rasa bahagia nek menikmati anugerah, tapi bagi seorang Isa al-Masih beliau akan berbahagia manawi bersama Zat yang Maha Memberi. Orang menikmati ning menikmati cinta kasihipun sing paling nikmat. Allahumma amin ya rabbal alamin. Muga-muga panjenengan kula ketularan ingkang Pak Husin kula ora gablek apa-apa ning bahagia niku kan pakate seorang nabi, seorang rasul. Nek kaya kula niki pun pripun? Maknane berpola hidup sederhana, urip prasaja, urip sakmadya. Rasulullah ngendika khairul umuri awsatuha, saapi-apike perkara sing tumiba sakmadya. Malah Nabi Isa dibuka dengan fatwa ingkang dipun garis bawahi, bahkan direkomendasikan diri Nabi akhir zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika hubud dunya ra'su kulli khati'atin. Tergila-gila dengan kemewahan dunia sebagai sumber kesalahan demi kesalahan. Sejauh mana panjenengan kula gandrung karo kebiyaring donya, sejauh itu pula kita rawan melakukan dosa. Maknane ora kok ora oleh duwe mboten, duwe kan ora butuh bondo, ora butuh duwe oleh akeh ora apa-apa. Ane ora akeh ora kena gawe mabrur nang Mekah Madinah. Nek ora akeh ora iso nganggo sedekah jariyah. Nek ora akeh ora iso kanggo tetulung bagi sesama. Duwe oleh akeh silakan, sing ora pareng niku nek ngantek gandrung kepati-pati cintane karo donya ngantek nglalekake tangga. Nglalekake anak, nglalekake bojo, nglalekake sedulur, nglalekake pribadine, nglalekake kehormatane, nglalekake dhateng kewajiban ibadahe, memburu dunya niku sing ora Allah. Nek duwe akeh ora Allah. Apa iki hormate kangen atine kaya Nabi Adam andhap asor, akal budine cerdas, apa-apa ngerti kaya Kanjeng Nabi Sis, pangucape apik tur bener kaya Kanjeng Nabi Musa.
Terus kemudian berpola hidup sederhana kaya Nabi Isa Al-Masih alaihi salam. Dahar muncul apa anane nyandang nganggo sak ketembune urip nang ngisor omah gubuk disyukuri apa adanya. Panapasku Nabi Isa luwih Nabi Yakub pamiyarsaan nikmat. Nabi Yakub alaihi salam menjadi way of life panjenengan kula pandangan hidup kita. Napa niku Nabi Yakub niku tercatat di dalam Al-Qur'an riwayate tentang wasiate menjelang wafat. Itqala li banihi ma ta'buduna min ba'di. Iling-iling ngokola nalikane wis ngendika sapa Nabi Yakub Jakobus lin banihi maring anak turune Yakub ma ing apa ta ta'buduna bakal nyembah sira kabeh mimbadi saking sakwise aku yang badan lan kula kadang-kadang sedih kuwatir-kuwatir kita tinggal mati ada domangan apa ada manggon nang tinjo melu sapa iki bener sing dikuwatirake arek domangan apa arek manggon ngendi arek melu sapa berarti napa rasane ati niku bakal ayem tentrem nek anak putu wis mapan dari sisi duniawi materialistis. Tapi bagi seorang Yakub alaihi salam rumangsane ati niku maces ayem nek anak putune wis mapan dari sisi akidah keimanan. Nek aku mati ku arep nyembah apa? Arep nyembah ATM mau nyembah Gusti Allah. Arep nyembah atasan mau nyembah Allah. Arep tawakal nang sawah Tegal apa arep tawakal nang Gusti Allah. Atimu arep suminde pasrah nang pabrikmu apa arep nang ngarsane Allah sing Maha Kuasa. Yang dikhawatirkan diri seorang Yakub inggih menika nek nganten dia anak turun duwe generasi penerus sing kosong iman. Bila lajeng metik ilmu meneh sing kaping gansal inggih menika berorientasi untuk masa depan generasi penerus. Amin amin ya robbal alamin. Ojo ngantek generasi penerus panjenengan kula anak putu panjenengan kula ora do kenal karo sing gawe urip. Sing kaping 6 mungkin terakhir ini harus jam 2 kurang sithik. Daud suara kumante. Kanjeng Nabi Daud alaihi salam menika nabi ingkang suarane apik. Rumiyin nate kula aturaken mula wahyune Gusti Allah ingkang tumurun dhateng Kanjeng Nabi Daud semua bersifat kidungan. Dalam bahasa Ibrani ini Mazmur, dalam bahasa Arab Zabur. Maknane nopo? Nyanyian-nyanyian. Roro Kanjeng Nabi Daud alaihissalam menika wong sing alus atine tur sastrawan dan berbudi bahasa. Bahasa niki apik nek ngendika apik. Oleh karena itu wahyu Allah yang diberikan datang Kanjeng Nabi Daud kapan dipun wacaake niku berbentuk syair-syair yang indah. Nabi Daud alaihissalam nate panjenenganipun Kanjeng Nabi niku ngendika laqad utiya Abu Musa mismaro min mazamiri ali Daud.
Abu Musa Al-Asy'ari sing pinter maca Quran, suarane alus, gani-gani, suarane merdu iki pancen kecipratan suarane Kanjeng Nabi Daud alaihi salam. Gambarake bilih Raja Daud alaihi salam menika pancen berbahasa yang indah. Nabi Daud iki bapake Nabi Sulaiman. Iku ratu Bun Binetara wonten ing tlatah Kanaan. Bapak lan Ibu ingkang hormati, ingkang dhateng donya ingkang dhateng rumatan, maknane panjenengan kula nyuwun suarane ngendika kaya suarane Nabi Daud. Boten kok berarti harus olah vokal yang baik, bogurat, paringi suarane nyaring, kaya Lina, betul. Sing penting panjenengan kula menika ora kudu suarane apik dari sisi menyuarakannya, nanging kapan kita ngomong ditampa kepenak nang atine mustamiin, nang atine wong sing midhanger. Aja ngantek nglarakake ati. Apa meneh berdakwah. Dakwah niku mengajak, bukan mengejek, merangkul bukan memukul. Bila carane panjenengan kula ajak nang kebencian nganggo cara sing apik, nganggo cara sing becik. Awi menapa dengan bahasa yang baik. Bagaimanakah aku tak merasa bangga orangnya ramah tamah berbudi bahasa. Oh ini telelolo. Sama jabe tamakola arafik. Siapa yang melihat pasti memujinya dan berkata tiada lagi duanya. Oh sungguh beruntung aku bahagia. Duwe bojo, duweni udun, duweni kanca, duweni sahabat kok berbudi bahasa. Kapan ngendika kepenak dirungokake, ora tau nglarakake atine sepadha-padha. Jadikanlah pembicaraan panjenengan kula sekali ngomong bisa momong, momor, nang sapa wae. Kok bisa ngakoni berarti wis marisi laku lan ilmune jeneng Nabiullah Daud alaihi salam. Amin ya rabbal alamin. Atine andhap asor kaya Bapa Adam, uteke cerdas sugih ilmu kaya Nabi Sis. Omongane bener kaya Kanjeng Nabi Musa ora tau ngapusi. Terus pola hidup sederhana kaya Nabi Isa, lajeng berorientasi untuk masa depan anak putu. Ojo ngantek ora ngerti agama kaya Nabi Yakub sing kaping 6 duweni swara indah kaya dene Kanjeng Nabi Daud alaihi salam. Nomor 7 bisa waktu 7 menit. Nabi Ibrahim nyawaku jeung Sulaiman kaseten mami. Nabi Ibrahim nyawaku. Nabi Ibrahim kok didoyo kok bagus kok di ala baro kanggo nyawane. Kanjeng Nabi Ibrahim niku umur 16 tahun nampa pidana pati. Gara-gara merusak berhala nang negara Mesopotamia. Kemudian kalau Raja Nebukadnezar alias Namrud dicekel keparingan pidana pati dengan cara diobong urip-uripan, dibakar hidup-hidup. Ini panjane pun tetap melengkapi ja'al haq wa zaqal batil innal batila kana zahuqa. Kalau kebenaran telah datang, kebatilan pasti akan meroboh. Akhirnya terus dijalani, diobong orang
mempan ngantek ilang genine cures mawone panjenengan keslopet wae ora. Lah niku dialog ya Allah. Semoga kesaktian Ibrahim niku tumurun dateng kula Gusti. Diobong ora mempan, yo sing arep ngobong panjenengan kok iya sapa? Ngobong Muhammad Rasul wong sak tetek. Di ngobong boto ora anteng. Li ngobong panjenengan kula ora nggawa geni ning nganggo provokasi. Nganggo wadulan, nggo gugon Tuhan, nggo ujaran kebencian, nganggo hoax. Pun panjenengan kula aja gampang dipecah belah, aja gampang digawe renteng karo kanca, kita jaga ukhuwah persaudaraan. Ukhuwah Islamiyah niku manane ukhuwah berdasarkan ajaran agama Islam meliputi siji ukhuwah muslimiyah sesama muslim sing rukun. Loro ukhuwah watoniyah sesama bangsa sing rukun. Telu ukhuwah basyariyah sesama manusia sing rukun. Hormat menghormati, harga menghargai. Insyaallah nek niku saged panjenengan kula laksanakaken ora gampang terprovokasi nek ana berita apa wae dimuqabalah dipertimbangkan. Insyaallah taala berarti wis digdoyo kaya Nabi Ibrahim alaihissalam persasat dobel nyawa paribasane. Amin ya rabbal alamin. Mekaten lampun kita niku lampun pangapunten dijang kita terasakan malih wong 104.000 gek kalong pitu. Insyaallah selama tahun dengan badhe dateng ngarep entek ini. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajmain bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.